Lah ya Mbak Win, bulan Oktober wingi lho, pas tanggal tuwek iku, aku iku sambatan nang bojoku, lek duit belanjaku wis entek. Lah ngono lho langsung jawabane, duite ku mau gawe apa ae kok yaene wis entek. Ngono ku lho gak gregetno ta Mbak Win. Wis ya akhire bulan November wingi tak kongkon nyekel kabeh. Dadi dhewe ku cek ro duitku entek nang ndi, cek gak ngarani aku ae dikira aku sing entekno. Dadakno Mbak Win, bulan Desember iki duit dicekelna aku kabeh. Lah apa? Lah soalnya dhewe bulan November wingi pertengahan duit wis entek kok. Ya Allah. Bingung kan? Perasaan kene wong wedok kan gitu enak-enak. Tak awak dhewe lu puter otak piye carane duit gajian iki iso nutus sampai wayahe pendak gajian maneh ngono ya. Ngono sik dipait dikira aku sing entekno mosok nek ngene wis entek mosok ngene wis entek. Oh, saiki dhewe ngrasakno dhewe saiki dicekelno aku neh. Ya alhamdulillah lek bojoku gak ngono Mbak, wis pokoke aku diwenehi cukup gak cukup ya wis iku maksudnya gak tau nakokno kaya ngono iku. Lah ya enak ngono aku salah rasane ndang kenaken kene duwe. Anggite ngene iki lho, kaya lek ono kurange lah gak nambeli ya. Sabet ki wis sabet tengen ya kan. Lah wong lanang loro apa Mbak lek gawak dhewe pinter-pintere golek obyekan. Iya. Wong lanang iku isone mek ngomong aku kesel lah dipikir awake dhewe iku gak kesel ta peh ning rumah tangga. Sedina mluku tak dhewe mulai melek sampai merem. Oh alah wis Mbak.